wis diadai. Arek tinggal timbangi. Coba untuk sendiri nyambi seminggu apa diikuti. Tak lagi. Ngaku muncul bagus sembunyi, namun senyummu tetap mengikuti. Asik. Orano gaya-gaya blas. Piye? Ngene-ngene terus ki ora teke pecah. Daripada aku ngomong kak wong gendeng ini ki ora ana sing nyauri, mending dolan wae Darjo ae cetok. Yo, rekasane dadi wong lanang. Penggawean rapate ono. Elek dipaidu. Gandeng diarani Pak Boy. Tumandang sugih diporoti nasi kere. Oh. Rokokan duwe. Kena cah iki malah. Kakak, kowe kenapa aja? Ora apa-apa lho. Kak, kayak obat disuntik vaksin lemas lesu tak berdaya. Ora apa-apa aku. Cerita apa? Iku lho mikir iku aku mataku. Ngono kae lho, dadi. Tapi sak mumet-mumete kowe ora kok biasane lho kayak. Ora kok biasane kok. Mesti enek selingan masalah liyane iki. Mosok yo guru-guru mengko ono kok kanthi ngene mesen lesu tak berdaya. Ora lho. Kowe wis tau. Ora apa-apa. Yo wis, siap. Kau yang pernah singgah di sini, yang dulu kau pernah. Aku aslinya ya ono masalah. Yo rame mengkene. Yo bener mengkene yo. Aku muat padha munyar. Nek yo ono masalah liyane. Lah kok ngadeg ora mbok terusno ceritane ya? Kenapa soalnya dulu? Kowe tau putus cinta, Pak? Ya, kayak masalah putus cinta ya orang pisan blok kok aku. Pol katam, peng berah. Kowe ngerti cah kae ra sing tak PC ning kene kae. Eleng. Pas aku ning kene, kowe ning kono, padon-padon dhewe. Ya. Aku ning kene mbok terlantarno.
Pupruk kowe Hmm. padon-padon dhewe dhewe kaya wong stres. Iya, sepurane. Aku wis ngerti nek kowe putus cinta. Ora jam. Jo, andeni bener kowe cinta, kowe tresno. Iya. Tapi nek urung jodoh yo ora bakal dadi jodoh, ora. Maksudnya iku gak usah mbok getuni ndung-darung ngono iku kuwi. Bener kowe nek cinta. Bener. Tapi yo aja ndarung pol mbok getuni ngene iki. Kudune kowe bersyukur, matur nuwun. Iku berarti kowe artine dikon lurus sing luwih gemati, luwih tresno karo kowe temenanan. Ngono lho, Jojo. Ngono ya. Iya. Awakmu lho bagus. Duh tenang. Sun ya. Aja GR sik maksudnya ngono lho. Maksudnya ngene. Bagus akhlakmu ku mang karo bagus atine. Ayo ayo. Aja pasaran akeh iki kok ono foto-foto ngene iki. Pasaran. Masa ora berikno aku. Blas. Wes ora lah pikir nganti sepaneng ngono iku. Wong wedok ning jaba kono lho luwih akeh. Sing luwih apik dienggo kowe ngene iki. Ngene iki tenangno pikirem. Njaluk donga marang Gusti Pangeran diwehi pasangan sing luwih apik, luwih gemati. Dienggo kowe. Ngono lho, Kak. Sing luwih apik. Saka ndeke ku mang. Ngono ya. Ngono. Ngeten. Oke. Lu ora iki. Lu salat apa kono. Ben awakmu tenang. Pikiranmu yo wis rada enteng karo nggo njaluk donga-dongae diparingi. Arepno ngono ya. Iya, apa sing mbok karepno ku mang. Aku lho nyatane ora perlu panggilan sayang, nek nyatane panggilan ada nih sing atiku tenang. Wis, aku tak mulai sik tang ibadah. Tenangno pikiran. Ya siap. Nggih, ora mbok geno kopi. Susu. Susu. Ono rokok. Aku nang rokok. Ya wis ra apa-apa. Suwun ya. Siap. Kan hati-hati.